Wan Irwan, kowe dadi kesatria kok kamu temen lungguh ukur lambe hitam apa kowe iku saryawan? Bisa jadi orang kabeh perkara kudu dilakoni nganggo omong. Aku lagi mikir apa kowe ora kesel dadi wong kesana iki. Lah timbang kowe kakean mikir nganti lali carane guyu. Aku iki ngomong apa anane. Mergo aku sayang menurutku. Nek kowe luput yo tak sekitar, nek kowe bener yo tak belani tekan mati. Nanging kadang kula omonganmu kuwi gawe kuping panas. Apa kowe wedi yen ora aku lunga metu cekel karo kowe? Apa? Tok, dulu kowe amene. Ya kowe lunga wae. Mung mergo omonganku sing jujur. Berarti kowe kudu kacau. Kanca sejati kowe kudu sing wong seneng gelem pas kowe bener tapi sing belum jadi panggilan pas kowe lagi dadi persis kowe luwih becik aku dadi kancamu sing gawe kowe nesu amarga perjuanganku timbang dadi wong liya sing gawe kowe seneng-senenge nganggo goro. Panggilan kuwi kan jujur, nanging kudu adane balekane gambar sing ora nyenengake. Matur nuwun Geni, senajan sifat kita beda kaya bumi lan langit, jebule perbedaan kuwi sing gawe urip iki luwih genep lan mekar.